malih ngaturaken sugeng rawuh ngiteng ugi ngaturaken sugeng pepanggihan kunjuk dhateng Bapak Ibu para rawuh ingkang satu sulisting budi wonten ing rikalenggan punika saestu nyuwun tambeng donga pamuji sada arestunipun dumateng sangya para rawuh pilih wonten ing rikalenggan punika masyarakat bebrayan dusun kerajaan nedya badhe prengetan warsa sura utawi surang ingkang kadanan wonten ing rikalenggan punika dinten Selasa Wage. Inggih, Selasa Wage Katiti Surya kaping 23 Juni 2026 mapan wonten ing padukuhan utawi dusun kerajaan utawi ngajeng balai dusun kerajaan. Bapak Ibu para tamu, para tresna Buddha ingkang satu minulya budi, sampun kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya bilih lare-lare utawi adik-adik ingkang mijil saking SD Negeri Soko 1 sampun kepareng paring pasumbang kanthi gending-gending ingkang kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi saestu saged dados suka renaning penggalih. Bapak Ibu para tamu, para pamerti budaya ingkang satu mambet luhuring darma, samangke kepareng kadang-kadang pengrawit saking siniman siniwati panca budaya. Ugi kepareng badhe ngedegaken sasana miwah swasana kinarya ngiringi lampahipun kirab budaya utawi perti bumi lan perti dusun miwah jamasan seni jadiran panca budaya ingkang punika kunjuk dhateng kadang-kadang pengrawit seniman seniwati panca budaya kasuwun pratitisaken tumuli minggah wonten ing panggung utawi ngajeng konsep. Ugi rumah makan dan pemancingan Arjo Pesona Arjo Sari. Ugi kasengkuyung dening Pesona Ketep Homestay dan Resto ingkang mapan wonten ing Ketep Sawangan. Ugi ingkang wasi bundar jual buku koronir ing Sambikara. Murai raya ning sedya raya ning dusun kerajaan saya kokati angadani abdi kala ingkang kadaran wonten ing wekdal siang punika nungging abdi cara taunan. Bapak Ibu para tamu, para lenggah ingkang setuhu sulistya budi, saya siang saya ngasek sonten inggih karana wekdal ingkang sampun saya sonten pramila bicara tumuli badhe kawinjitan. Kunjungan dhateng Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh mugi kepareng caket dhateng panggung utawi papan pakardian kinarya samangke saged nyimak khidmating swasana wonten ing rikalenggan punika miras pantes Bapak Ibu nyawiji gumolong pilih dumateng warga bebrayane padukuhan kerajaan. Bapak Ibu para tamu, para lenggah
adicara tumuli badhe kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasubengan sing tukraning Gusti mugi tetep langgeng tumedhak tumandung. Kajiwa kasalira dumateng manah panjenengan sedaya kula. Satemah wonten ing rikalagan punika panjenengan sedaya saged kempal manunggah wonten ing panti pangertian punika kanthi winantu ing pripasuci. Boten kataluken salawat dan salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu rinten langgalipun saha doa sapatipun wiwit donya ngantos dumaking pun lelahan. Bapak Ibu para tamu, para lenggah, para sutresna budaya ingkang satu pantes kinurmatan, saderengipun kula matur inggih bisa manggih atur ingkang kirang pranani dhateng sanggiya para tamu minulung mugi diaturna ing pangaksan. Boten katalupan kula menengko pambiwara ngaturaken pambagya kasugengan, ngaturaken pambagya sugeng rawuh kunjuk dhateng sanggiya para tamu kairing abring panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenengan sampun kepareng ngrebengaken swasana kanthi rawuh wonten ing papan punika. Ingkang salajengipun wonten ing rikalagan punika estu masyarakat bebrayan ing dusun Kerajaan. Sepisan malih jiwa tambahing doa restu, sanjiwa tambahing pangestu. Anggenipun jiwa badhe angadane adicara surat nyiras pantes merti bumi merti dusun. Sejamasan seni jatilan panca budaya ingkang kaping 51. Ngiras pantos Bapak Ibu samangke lelenggan kepareng kula ngaturaken reroncane adicara ingkang badhe rimakit wonten ing rikalagan punika. Adicara ingkang sepisan niki pambuka kalajengaken titilaksana urut tangga kalih. Lan niki sambutan saking pamerti budaya niki saking panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Syukur Akadi minangka anggota DPRD Kabupaten Magelang saking Komisi Sekawan. Lajeng adicara ndungkap angka 3. Lha niki paringipun dono harta saking dana desa Kartosoba ingkang sampun badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Pangarso Desa Kartosoba. Bapak Ibu para tamu, para lenggah ingkang satu minulya budi sampun kepareng rawuh wonten ing rikalagan punika saking Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang, Distrik Pora Kabupaten Magelang, Forkom Pinca Kabupaten Magelang ingkang sedaya kedengaken swasana miwah sasana wonten ing rikalagan punika ugi wonten katalukan ingkang minulya budi panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Syukur Akadi saking Komisi Sekawan DPRD Kabupaten Magelang. Wonten ing rikalagan punika murid rahayuning sedya semoga adicara dipun buka kanthi waosan umul kita kula dherekaken. Lillahi ta'ala wa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ugi kanthi waosan umul kita handayana anggenipun ngadani adicara Purwa Madya ngantos dumugi sorotan manggih rurbet. Kunjuk dhateng panjenenganipun para rawuh semoga ingkang dereng saged kaliyan papan pahargyan semoga ngasih datang papan pahargyan wis samangke saged mangertos pedaring bondo babaring sedya ingkang badhe katuraken wonten ing wekdal punika. Sambet kaliyan adicara angka kalih niki sambutan pamerti budaya ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kyai Haji Syukur Akadi saking Komisi Sekawan DPRD Kabupaten Magelang. Kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Syukur Akadi sasana warana pandaya swara kulaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amna 'alaina bi anwa'in ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun anu karamun para alim para kiai, khususipun anu karam Bapak Ki Agus Sabiuddin ingkang tansah mulyakaken saha para kiai pun ingkang boten kula sebat-sebat setunggalipun ingkang tansah mulyakaken, ingkang mewakili panjenenganipun Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Magelang, Bapak Kepala Bidang Kebudayaan ingkang tansah kula hormati, saha para kasih lan penjaga saking Dinas Pendidikan ingkang tansah kula hormati, Pak Dedi ingkang mewakili panjenenganipun Bapak Camat Sumbrung ingkang tansah kula hormati, Pak Kapolsek Pak Dan Ramil, Forkompimcam ingkang tansah kula hormati, ngaturaken agung panuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Syukur Akati minangka anggota DPRD Kabupaten Magelang saking Komisi Sekawan ingkang sampun kepareng ambakan saha paring wedharan wonten ing rikalan punika. Bapak Ibu para rawuh, para pandemen sutresna budaya ingkang satu matur luhuring tansah. Atara tumrap badhe kalajengaken niki paringipun dono saking dana desa Argosuka tahun 2016 ingkang samangke badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Pangarso Desa Argosuka niki panjenenganipun Bapak Haji Sumuddin SAG lan samangke badhe katampi dening panjenenganipun Pamerti Dusun Krajan niki panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Krajan niki panjenenganipun Bapak Tri Pujio. Kunjuk dateng para ingkang sampun piniji sumangga kasuwun tumuju ngajeng pahargyan punika samangke dipun sekseni dening para rawuh kakung ngaputri wonten ing rikalan punika. Kunjuk dateng panjenenganipun Bapak Haji Sumuddin SAG sasono kula aturaken. Paringipun keplokipun sanggya para tamu para strasa budaya wonten ing rikalan punika panjenenganipun Ibu Bapak mewah sanggya para sutresna budaya ingkang satu pantes kinurmatan wontenipun adi cara tasakuran surang merti gumilan merti dusun samangke badhe tinarbuka kanthi saderengipun tinarbuka wonten ing rikanggan punika niras pantes nyuwun dhateng panguwasaning Gusti ingkang Muhakum kepareng panjenenganipun Alkaro Bapak Kiai Agus Ahmad Sofiuddin kepareng badhe atur doa dhateng Sangya para tamu menawi kunjuk dhateng panjenenganipun Alkaro Bapak Kiai Agus Ahmad Sofiuddin semoga sasana wara meyah pandaya swara kula aturaken. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulina alaihi wasallam al-afiyah fi al-qiyadiyah majlis al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد سيد الاولين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى اشرف رسول الله اجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا علينا حمدا الشاكر حمدا ذاكرا حمدا يقينا وهو يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطانك. اللهم لك الحمد اليك مستغنى ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتمين ما سبق نصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تنجينا به جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا جميع سيئات تطمئن بك على رجال بلغنا بها قصر الغايه
من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند الموت واغفر لنا بدل موتنا. اللهم إنا نستودعك ديننا وأبداننا وسائر أموالنا وأهلنا أولادنا وذريتنا وأهل قريتنا من قريتنا وكل شيء قضيتنا. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا وعملا صالحا متقبلا وولدا صالحا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اهدنا بالخير واهدنا بالايمان والاسلام واهدنا بالاسعاد ما ونعوذ بك من سوء الخاتمه. ربنا اغفر لنا في ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا اماما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ingkang samangke ngasta wujuding gunungan kasut tumuju dhateng panggung dipun siapaken lan samangke badhe dipun bikak kanthi unggeling bendhe munyo hangrangin ingkang samangke badhe kawelaken dening panjenenganipun Bapak Kyai Haji Syukur Akhafi. Ibu-ibu sing ngasta saka seni jadilan pancap ingkang angka kalih panjenenganipun Bapak kepasampun piniji lajeng wonten liwat slamet ugi tumpeng salajengipun tumpeng Palawija ingkang dipun kasuwun panipun tetep ngerutai pambuka wonten ing mriki. Keplakun para sutresna budaya ngiras pantes kinarya pratandha wontenipun kirap badhe kawiwitan semoga gending kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pasar Pangkirap tumuli badhe lumampah upen dusun Krajan kanthi niat nedyanipun dhateng asa Gusti ingkang Agung pamita sing tumraping rugi alon para kadang pamerti budaya minangka abdi cara kirap ingkang lumaksa ngayun nggih panjenenganipun Bapak pangarsa dusun Krajan nggih panjenenganipun Bapak Tri Pujiono sekarang karsa angirit dewarto masyarakat ing dusun Krajan kasus kirap semoga bojo dateng Bapak Ibu para rawuh ingkang kepareng badhe derek
kirap budaya utawi kirap dusun kasemanggaraken tumuju ing padukuhan kerajaan